Samuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan KJK Purwantara. Kula pendhita Yahya Dirsta Prawito ngajak kita maca saka wacan kitab suci dina iki. Kitab Wahyu 3 ayat 14 tekan ro rigur jejer sing ditresnani diwelehake lan dirangket. Wahyu 3 ayat 14 tekan ro kawaca ayat 19. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa Tahun 1681 Sapa wong kang sun kasihi iku sun welehake lan sun rangket marga saka iku sing sumarah lan mratu batah Para sederek ingkang rahayu ingkang nampi Sabtu panganiga lan ngestkake ing uripe Haleluya amin para wong tua kita nalikambien sekolah lumrah menawa dirangket denning guru menawa tumindak salah corone guru melehake lan ngrangket murite iku werna-wena Ora mung nganggo tembung ana sing disetrap ngadeg ana ngarep kelas, ana sing dijewer, diselenthek lan cara-cara liyane. Nanging nalika wis tuwa lan ngeling-eling crita nalika biyen diukum dening di guru. Ora ana sing serik amarga nate dirangket. Awak padha ngerti lan nampa. meno anggge dikerasi iku kanggo kabecciikane dhewe para k sakwise undang-undang nomor telu tahun Tan rong ewu telu baperndungan anak disahke lan undang-undang iki dianyarake ing undang-undang nomor pitulas tahun 2016 para guru ing sekolah Kudu Sinau orang hukumm cor lair marang murid-muriti Manggono uga para wong tua bisa kena undang-undang nomor telu tahun taun rong ewu bab penghabusan kekerasan dalam rumah tangga. I Ya boju menawa milara marang siihihane utawa wong tua milara marang anake. Dadi kepiye cara mulangae disiplin nanging tanpa ngukum. tanpa miloro tanpa merangket prosderek Gusti melehake lan merangket marang sapa kang tiresnani supaya padha Sumarah lan merratobat Elifas ing kitab Ayub 5 ayat pits tekan bollas nate mituturi Ayub saknyati Rahayu wong kang winelehake denning alat Mulane aja nampik pamerdine Kang Maha Kuwasa. Awet Gusti Kang Natoni nanging Kang blebet uga. Iya natoni nanging astane nyarasake. Poros sederek sing kudu kita sinaoni iku cara melehake lan ngrangket adhedhasar katresnan. Supaya ing wekasane bisa ngawohake sumarah lan meratobat. Amin. Tuntunan Yuraos. Apa sing dadekne wong bisa melekake lan ngrangket marang sing ditresnani. Monggo katuran Yuraos. Lan pantungo panutup. Doh Gusti, kepareng kawula kasantos sakakeun tansah sumuyut ngestokaken piwulang lan dawuh kersane Gusti Senajan kedah nyingkur batan kawula piyambak lan manggul salib kebareng stoyo pamleleh lan ugi patrap anggenipun kawula nampeni piwulang saking Gusti ndadosaken sumarah lan pamratobat woning Gusti Yesus Kalon Tetung amin para sterek saben tangga siji Mei kita mengengeti Di buruh mugi pengetan Di buruh lan uga Sabtu pangan kanipun Gusti ing tinnten menika kita kitadaya saged sangsaya kas Santo sagen angenipun mahargio rahmatipun Gusti ing tata gesang kita Amin